budaya jaya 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 siswa budaya jaya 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 siswa budaya jaya jaya jaya. Lenggah engkang sekejo hamir seni ketoprak siswa budaya. Cek bener pesek tapi kandamu saikine penyanyine ayu ayu goyang sing tenanan yen entuk saweran amesen guyu ben tambah ketok ayu Goyang yo. Mesti langsung ditimbali Sekejono bimbingane Pak Sudarsono. lancar remboko joyo joyo saklamiyo Yo. siswa budaya jaya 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 siswa budaya jaya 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 siswa budaya jaya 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 siswa budaya jaya jaya jaya. Kita goyang sama-sama bersama kedoprak siswa budaya. Ada GSC Audio. Kerja bareng bersama YouTube channel Siswa Budaya TV. Kita goyang bareng-bareng bersama Cak Li dan kawan-kawan. Tangannya diangkat. Siji, loro, telu, ayo goyang yuk. Jaya, jaya, jaya. Wah, gonku kebanjiran. Lah yo, piye iki terang ambak terang Apa kataku tak uncalno sik ya, Mbak? Masa didamoni? Kok kaya wedang ya, Mbak? Muga-muga ora deres ngene tok ae, Mbak. Iya.
Ya nek iso ya leren Adik udane iki. Ana rame-rame ngene kok. Ku lho tak pikir ku lho. Granitku ning nguri piye kadung tak pel sesore. Sampeyan iki entuk tenda aku malah blas. Kowe mau nduk. Wis ora apa-apa. Penting awan mang beranglopan. Cocok. Ben tambah semangat tak ya nak ya. Ngaturaken sugeng dalu sugeng pinanggihan kalian pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Haji Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Kristin Handayani saking Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Matur sembah kan jadi mateng bapakmu tadi sak keluarga yang sampun kersa nimbali ketoprak siswa budaya. Mugi-mugi sak bubare nimbali ketoprak siswa budaya pinaringan selamat sak keluarga, pinaringan seger kuwarasan. Amin. Putra ingkang dipun kitanaken dados putri ingkang sholihah. Migunani tumrap keluarganipun. Mugi mboten lokak nanging malah sansaya kebak, mboten wutah nanging malah sansaya wutuh. Amin. Tansah lumintu rezekine ya nak ya. Nggih, Mbak. Ora kurang sawiji apa-apa. Di malam hari ini ya nak ya, najan hawane sahdu adem-adem. Ora dadi alangan iki ya Mbak, Ora senajan masalah. udan. Ya wis dinanti karo mas-mase. Mbah komplit. Min, Mbah Men ya hadir, Nduk. hadir. Iki dulur-dulur siswa juga hadir bocil-bocil. Oke, yang di sebelah kanan Nggih, panggung. selamat malam semua. Ditampilkan ya nak ya, Iya, biduan Mbak. dari siswa budaya untuk menghibur semuanya yang di sini segenap tamu undangan khususnya Nggih. dari keluarga besar Bapak Mutati dan juga Ibu Ayu. Nggih. Dan juga buat persawan-persawati penggemar-penggemar siswa budaya baik yang di sini dan juga yang menyaksikan lewat live streaming bersama YouTube channel Siswa Budaya TV dan juga ini RHS Mbak. Oh, RHS Production. RHS Production. Bareng, Oke. Tambah nih syutingnya Nduk. Wis pirong-pirong Suara apa. Oke, langsung aja dipanggil untuk Anda. Inilah dia bersama Feni Suraya. Siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya, siswa budaya. Yo, Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, coba bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Sulihat beca berlari seolah Tak berhenti. Beca, coba bawa saya. Beca, bawa Feni kemari. Hei, ya, semoga Bapak Feni Suraya. Sini nak, hati-hati dalane lunyu, jeglang-jeglang, nek kepentel kowe. Enggak ku kayak mau ya piye. Tak pikir mek siji tak nduk nek ana ula mudal. Aku dikerubung luwe re, Mbak. Padha, Lah iya. sarangku mah lho tok telu aku tak piceti. Nek ketut go mulai. Lumayan digoreng. Doyan. Ngaturi lagu apa sayangku monggo Mbak Feni Soraya. Sambil menunggu atensi permintaan tembang-tembangnya nak ya. Heeh, Mbak. Ngaturi lagu apa nak? Katuran Sumanding. Sumanding. Oke. Wis bukaan kok Mas. Mbak Inca. Oke, yuk Mas monggo dipenaturi tembang campur sari bersama Siswa Budaya dan juga di NC Audio ada Siswa Budaya TV dan juga RHS Production. Siswa budaya. Goyang yuk.
nyanding seliramu kenyo manis setiaku. Sayang tansah sandingan kan kakyo mini tuno sedek katresnan pujanku sayang manggih klangengan mrep bisa kasambatan hantu jatene disusul mamam ya mbok tak kon ning omah sik udan kok yo tekan kene kek mau malah udan nek masuk angin tak cumpekno aku
Sumanding. Mak Eveni kok sangare. Ayo Mak Eveni nang joget kok kaya guncangan ya, Mbak. Iku kok nak migren piye? Ah, kaya gempa bumi. Sugeng dalu, Bu. Ketake diomongi Dias nyambung. Nyambung lah aku ngene-ngene iki mesti frekuensi iki berarti. Kandhani ya sayang. Jajan nak sing ngene iku alah blas ora ngaran nyambung nak ambek aku. Frekuensine gak padha. Sak RT. Pak Ong sugeng dalu, Mbak Nyarmin ugi sugeng dalu, dulur-dulur siswa budaya matur suwun sedaya. Oke, iki mau diaturi satu tembang bersama Mbak Feni ya nak ya. Oke, dilanjut kembali. Ayo Mbak Nisa kok nyanyi nduk? Ayo. Ben pasukane wedha rawuh iki. Biar lebih meriah. Ayo Mbak Nisa. Iya, terspesial buat tuan rumah ya nak ya, buat Bapak Mutati, buat Ayu, Ibu Ayu. Oke. Dikasih satu lagu apa nduk? Pupusnya nelangsa. Pupusnya nelangsa. Yuk mangga. Ki masih dek nyon jambu alas. Heeh. Tinggal jambu alas mas apa? Ayo goyang kembali yo. Oh, orang bayaran loh semangatnya ngono. Masih bersama siswa budaya. Kowe gawe
urung metu ya Dek ya. Ayo Mas Aldi ndi? Keturun kita. Ayo lho Mbak Ayu wis memeriahkan ngono kok. Pak kompak. Ada permintaan Dek dari tuan nggih. rumah. Minta ikhlas dan juga lilo. Waduh jeru-jeru lagune Mbak. Apa? Tak kira Mas tuan Chandra. rumah. Oh iku ya tau dadi tuan rumah ngono maksudnya ya Mas. Mas Chandra. CS. Ikhlas dan lilo. Iya, aku ya wis ikhlas karo Lilo, Mas. Iki rak kaset di awan diputer nih. Kayake lagi nganu trending iku ya Mbak ya. Iya kok so. Awan mau nonton streaming nawa. Terus bengi kurangan dibaleni neh. Oke sayangku. Diaturi. Oke, boleh diaturi. Yuk Lilo dipun aturke langkung rumiyin. Nah. Iki Mbak Ayu wong mboten ngersake lagu, Mbak. Ora. Penting adike nyanyi wis seneng ayo, Mbak. Mbak Ayu lho manute ra karuan. Ayo, kaya ngono bayike kaya bocah nyawer le, Mbak. Seneng kok, Dik. Nyatane ya gak rewel blas. Alhamdulillah ya Mbak adike paringi sehat, paringi selamat. Amin. Iya sayangku. Siapa sing ngaturke? Oh, Mbak Dian Jaya. Bersama Mbak Dian. Siswa budaya.
buat Mas Chandra dan kawan-kawan sampun katuran. Iki mau bapakku sapa, Dek? Lah sing aku ora ketok, aku ning mburi. Napa, Pak? Mas Adi. Oh nggih. Ya. Yes, ya ngene ya, Mbak. Yes. Yes, I do. Apa iku? Ya saya tahu. Ngono. Menawa. Kok iki ana menawa? Kowe iki kok meragukan sekali lho. Kaya ya ngono ya, Mbak. Bapak emang dereng kenalan lah ya, Mbak. Ning ngersake lagu napa, Mbak? Pokoke ya matur nuwun. Uga kok, Dek. Mok nyawer tok. Pak Ong mboten iki, Pak Ong. Gosek. Ngapa bapakku? Monggo, Pak. Pak sinten iki wau nderek tepangan, Pak? Oh, Pak Supar. Oh nggih, iku lho nduk Pak Supar ning pojokan jebule. Tresna Waranggono ya. Ora apa-apa ngira ora marang tangga. Dadi grup ya. Ya bahaya. Nek ana grup yo. Napa Mbak Ayu? Minta lagu apa, sayang? Hah? Tanpa hubungan, sakake. Nek wis ora ana hubungan tinggal ae Mbak akeh suwen. Blokir. Blokir wis paling cocok iku Mbak. Paling gampang iku. Nyapa digandoli. Blokir. Aja dinanyekno, diblokir ae. Mbak Ayu curhat apa piye iki lek? Nek mbok nyanyekno malah disawer. Lho iku sing tak goleki ya. Oke disimpan Mbak Ayu tanpa hubungan. Aturi sik wae, Nduk. Oke siap. Iki yo goleki Spesial buat penyanyi. Bu Ayu ya. Oke, dipun aturaken bersama siswa budaya. Ya monggo Mbak Resti gandul. Nah iki yo gak jelas hubungane. Ala blas iki ah. Peteng remeng-remeng iki hubungane. Mbak. Gelap-gelapan. Iya lah sayang, bocah bari. Aku tak butuh cinta. Sama deh kalau begitu. Terima kasih ditunggu sayang. Ya. Senenganmu
Tenan iku mang jebule ya Allah. Sekalian iku mau. Balo, urung Mbah. masa ora ditinggal-tinggali blas. Lah ngono lho. Kesusu arep lah apa Lah Mbak kok nembe jam 11 lho. Nggih, salim si Ambang supaya Didi kempot ngene kok. Pan mugi-mugi lancar rezekine ke Mbak buat Mbah Giman. laris manis Amin. Soto, kemiring gelonggong. gelonggong. Nggih. Permintaan masih ada ikhlas, Ikhlas. ada juga tak butuh cinta. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono juga komplit ada. nggih. Diaturi apa di situ? Ikhlas napa? Ikhlas. Ikhlas apa sing ngatur? Mbak Rahma? Ya. Apa aku tak butuh cinta riyen? Oh gitu. Oke. Ayo Mbak Mia. Ya, penyanyi Jawa Timur. Kok alam lah. Iya, kita ikut alam kena apa? Ya kurang vitamin iki, Mbak. Nek ning omah iki istirahat. Lah ngono lho. Maksudnya pacar istirahat. Kayak dia sih ku nek pacar istirahat. Mun aku paling fit. Lah ujene ku isuk yo nyirami tanduran lho, Mbak. Nyet, sirami apa nyirami? Sing marai pegel iku makane manuk iku lho, Nduk. Open-openane berat. Kembali bersama Sisu. Spesial yang punya tak butuh cinta. Yang di sebelah kanan Mas, terima kasih. Jujur tanah air
Aduh, cinta. Butuh istirahat. Ngono ya. Dungono iki omongane mboke Mbak Rong Mia. dina kita ya wis. Nduk, dalah. Tresno Waranggana Ponaturi sayangku. Ngoten nggih, Mbak. Iya. Iya. Kok ana lagu iya kok, Mas. Nanti ya. Masih semangatnya polangan Kandani kok. Mbak. Ojo nganti kalah karo Iya, Mas. aku sing bayaran Kono gak bayaran mergane. Sehat selalu ya, Mas. Ya, terima kasih. Terus tinggal. Aku malah kudu guyu ae kok ngrasana kok. Ya turi Tresno Waranggana. Nggih. Buat adik-adik ini, Mbak. Heeh sayang. Mbak Dia satur nggih. Digoyang kembali bersama siswa budaya CNC Audio, siswa budaya TV, RHS Production. Terspesial buat Mbak Ayu sang keluarga. Nelong soro-soro rasane kandhane atiku yen kelingan esem gemuyumu lara soro gending tresno gawe kangening atiku tansah eling aku ros liramu. Hatiku krungu suaramu aku wis bisa desono Waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Kanti ikhlas
ana terus iki sing disoting sikilku tok ora ono sirahe tenan. Nek oleng bocah kok iso. Kowe ning kono ae Mas yo. Wis aja ning kono. Tenang. Wis bubar ben bubar. Mbak, bapak niki wong ngersake caping gunung. Nggih. Semangat pol. Aja dadak, Pak. Sembanuan, Pak. Nggih. Nanti diputar. Ayo Mbak Feni aturi. Ayo mangga Mbak Feni. Bapak lho. Bapak lho, Dek. Apa Mbak Rahma? Iya Mbak Rahma durung. Ya Mbak Rahma. Mbak Rahma. Bapak lho, Dek. Bapak lho, Dek. Bapak lho. Mang Mbak Feni wis karo ibuke kok ya. Oke. Iki Mbak Rahma karo bapak lho, Dek. Iya, Pak. Kalih sing niki ya, Pak? Iya, cocok, Pak. Wis pokoke angger Iya, awak tak teni mang kula lho. lagi ngiris. Ngelimpe. Negara angin. Oke, Mas Aldi terima kasih. Ya, monggo satu tembang Caping Gunung permintaan saking Bapak sinten asmane, Pak? Pak Bambang. Lah iki Mas apa nggih? Oh, tak kira Masya Allah. Mas Karjo. Yuk diaturi satu tembang Caping Gunung. Digoyang kembali bersama siswa budaya. Halo sayang. Ayo nduk, orang di duit, sesok kerja Pak. Sekar bisa
totalan nggih, Pak. Oke. Nabrak TV totalan no Pak. Aduh ya.